Kuda. Uang apa sih kuda? Ya bubuk lah kok di jeru. Tapi baru aku itu uang kemarin itu tinggi ngetan ya nunggu lo. Uang. Tapi uang kuda kamu ya iso. Kuda. Kuda hos. Hos. Jarum ni cakap tu. Mandar muka mari ini naik sepeda turu. Sepeda enggak turu ikin kok sih. Enggak tinggi. Kakiku. Oh, ini. Uru-uru nek. Oh, kuda. Kuda. Kene ya. Ini ku libur. Ya, tan mulia ke apa? Ibu. Ya. Aku teh kene ambe sopo? Nek Mas. Aku langsung mulai age injak mulai bengi ayo. Ayo. Kan sakto wis ndak ana kene kok aku tak njaluk mulai kok iki. Lho. Aku ame toyo ade kene. Lho. Enggak adem mah, guys. Enggak adem mah. Bengi-bengi tuku es. Aku seneng adem. Aku. Jadi aku seneng adem. Ora wani aku. Ngawur e. Semar ngono ta mbok di sini macet kabeh. Ngeri ngipi. Ya sing mari kok mesti kulo. Lah ibu kan cerita aku mainnya. Ora wani aku. Kocok aku ra. Wes salaman karo dos nemburi kuwi langsung ngluwame. Wong wis iki ono wong liwat. Ayo malah sama mrindingna nang wong liwat. Nek wedhus nek anu ku mesti ono wong liwat. Sing sama dos siji ono. Wong nempis ya ra ketok nduk. Ora ono waktu ni. Luwe warak nyejol. Uang hari itu timbangan yang banyak sawat dus dolem icono cokny sawat bus tak kono kok masih dikepok cangkem medhi kok masih yo sama gelem ah yo kene ayo pokone omah yo ora kok tandang kok lama sih ta piro dus e kene wong nak nak ibu nang mbok nang pagi to sing aku lho. Iya sih kalau kamu ini buat aku pingin ambil cangkuk macam kue nek no aku lo. Nanti nek gedor. Aku ingin sholat terus. Ya Allah rupanya. Enak. Iku lah budek kok nyokot celak ndrodos. Ayo dianu bu di kali ini kerincingan. Ya wes cepetan. Iku ndrodos itu. Kono hingga ya deh. Melo. Kalau kamu ini kok nanti. Rambangnya apa, Bu? Ero to. Nusa iku rambangnya apa? Lucul. Disu sing muwel-muweli lho. Anu mangko. Mangko azae ku rene. Aku gek ngepel. Jupuki tisu diuwel-uwel dele di ngono. Di dele di apa? Kuningan ya. Cendela ngono lho. Tring, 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 tring,
Utuh nayo wis. Utuh. Wis mak ibu. Tabur. Cina tak benak nona roto roto hai. Apa? Mas, apa sing rutuh? Ono sing rutuh apa? Iki asem sakmono iku ta 5000. Heeh. Ora yo, gede yo. 5500. Ora ono apa nih? 5500. Ora ono isine biasane. Tak dele nek freezer. Kayak di store lho ora apa-apa awet. Lah wingi nane kok nganu. Ular rene lho iso. Tekku. Tekku tambah mulai sampean gurung dadi manten. Ngampe saiki lho sik ono. Ya wis bapak we nang freezer engko nek ketek gawe di. Apa e? Dokno. Asem. Asem. Oh ngene kok murah 5000 sak munu ya. Iki sabun umur 20. 27 setengah. Saiki 27 setengah. Iki kerupuk biji, kerupuk apa sih? Ya kerupuk sing cilik-cilik gawe anu iku lho. Pasta iku jenenge. Ya mbo iku. Aku tuku setengah kilo terus sampe sing oranye iku. Setengah kilo tak campur. Pasta iku ana sing mekar ambe ana sing gak mekar pasta iku. Beda nomor-nomor. Sapa yang jadi setan TV lain apa sih? Support by Ave Lorcan. Gembul AE.